putra saking Singa Sanjaya. Saking paguyuban ngaturaken sugeng dalu, sugeng mirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Dun iya kanca timbangan nganggur turu sore-sore. Yuk sowan rame-rame ing kono lo. Mono Raga. Ingkang dimicil saking sasana busana punika kang gambaraken patih bocah Gandong dan bagus patih bocah Gandong. Punika patih kang tansah setya marang Prabu Klanasewandana. Prabu Klanasewandana minangka raja saking Bantarangin ing sapunika kawasan dening Kabupaten Ponorogo. Ayo ngono kian. Ya. Prabu Klanasewandana minangka raja saking Bantarangin kang kabutan gawa lancana lalabet marang sedaya kawula ingkang nandhang sesaran sekti mandraguna sumbar jajara tegas papak palune pandhe ugi grenda. Lena pangindahmu agak omongso.
Singo Sanjaya. Punika anggamaraken sejarah anggenipun Den Bagus Patih bocah Ganong ndherekaken Gustinipun Gusti Raja Prabu Lono Sewandana kang wontenaken arak-arakan saking Bantarangin tumuju wonten ing Kraton Kediri. Inggih punika saperlu nglamar putri Kediri kang dijeluk dening Dewi Sangga Langit. Putri Kediri kang ayu Sulistyani Warni arak-arakan saking Bantarangin tumuju wonten ing Kraton Kediri. Rikala semanten Prabu Klono Sewandana dipun dherekaken Den Bagus Patih bocah Ganong ugi sedaya abdi kinasihipun Prabu Klono Sewandana ugi prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga. Iya. Menika semanten Prabu Klono Sewandana anamunipun Tembaya utawi Sayembara dening Dewi Sangga Langit ingkang angka setunggal sinten kemawon ingkang saged ndamelaken tontonan ingkang donya punika ingkang dereng wonten punika ingkang katampi dening Dewi Sangga Langit. Wontening Patembaya ingkang angka kalih sinten kemawon ingkang saged mlampah nglandhak wonten ing sajroning bumi tumuju wonten ing Kraton Kediri punika ingkang katampi kalian Dewi Sangga Langit. Pambudutanipun Dewi Sangga Langit namung saged katempuh kalian Prabu Klono Sewandana minangka raja saking Bantarangin. Ingkang angka setunggal Prabu Klono Sewandana andamel arak-arakan saking Bantarangin tumuju wonten ing Kraton Kediri kang arupi manuk merak ingkang cumengger wonten ing cengelipun Prabu Singobarong ingkang dipun arani dening Reok Ponorogo.
Ayo le. Ayo ngono ger. Bocah bagus. As. Ayo le. Singo Sanjoyo. Ready masih. Ayo ger. Disiapke. Lah kok malah jagongan karo wong tuwa iki piye to? Nyambut gawe kok so kancane ndromo sih lek kok jagongan malah karo bae. Nanti tak jepokno pemain timnas gue tuh kondi ngono lho mangsa salto wae koyo mosok kowe kalah to. Heeh. Lho sing ngongkon sapa e? Lah kowe ditangkap kok kene iki sapa? Cik. Cik. Nah, cik jarene tergantung amal perbuatan iki. Lah iya. Mikmu ngegron kuwi lho. Oh ya. Oke, iku sing ngomong. Nah. Terus saiki nyuling. Lah apa isi nok melok? Asine gak melok. Kok tak jelasno nang akhir. Yo. Wis, kowe malah dikon salto to, sing kan. Kok kancane nyuntui wis wayahe salto kowe kok malah jagongan karo buke. Kon salto. Heeh. Kancane mang salto. Wis, salto keras salto karepmu. Lho, lah kowe engko nek diketok bayaranmu piye? Sing ngetok lho sapa? Sapa sing bayar? Lah bose. Sing bayari lho sapa? Lah kowe bola bose apa bola wong-wong iki? Lah awakmu dibayari ta?
bayarane piro? Iya ya, ojo ngeling-eling ngono ta. Wis kadung sumu aku Lah iya. Wis iki nek piye terusan nek awakmu gak salto? Lho, Lho Jan. utang salto Jane aku yo kate salto karep jane. Piye terusan? Cuma nguasi bidadari surga malah. Endi? Seret aku. Endi bidadari surga? Ih, Wah, iya lah. jatile mau tak kira loro tibake telu. Sitoke lungguh kuwi. Iku. Mulai tak jagongan. Mbah mboten jatel gak nak aku pelinu kabeh jare. Ya wis tuwa Lah nek wis kadung ngomong ngene terus tak ngono kuwi. Lah yo gak apa-apa sih marine. Tong gentuk tong gentuk tek. Dani aku. Terus piye iki, Kir? Awakmu kari kowe tok sing urung salto Wis salto engko wae. Terus piye? Yo nek sing nyangoni yo salto nek gak yo gak. Lho lah masyarakat kene. Tahun baru kok. Kok sepelekne iki tanggal 6. Tangan Tanggal 6. tanggal 6. Ya yo wayahe nyari utang. Nyaur ya. Nyaure wingi penutupan. Awal apa akhir tahun tutupan buku saiki rekapan ulang. Rekapan ulang. Lah kuwi apa kok? Lah ya utang-utanganmu. Apa ae? Aku Walah. ora tau Mekar kue enek telu numpuk. Mekar. Heeh. Mekar Burung kuwi sing apa ta? Amarta, Syariah, BPNT. Lah kuwi jane Yo kabeh gak rumpi yo maroto kudu. Aja guyu ae niku bare kuwi mergo kowe kok akeh men to. Bang-bangmu iki. Semua tanggungan. Kaya saking akeh kaya sak donya mek aku tok sing diutang. Sampai diuberi. Polek ngono sampai ketemu. Walah orang ira ketemu. Lah terus Lah aku ndelokne ngisor lowongan ra keruan wisan. besok tak kandhane. Soale itu Saiki bakune awak dhewe diundang rene iki ya menghibur, Menghibur. saka karo masyarakat Gebongan tepate ndok pojokan iki. pojokan. Pojokan iki apa to? Pojokan Gebongan Lor. Noke Noke pos. pos. Iki lah disulap iso ilang nek gak saking hebate masyarakat kene. Lho. Kon temen. Kowe gak takok pose ning ndi? Gak. Pindarono ta, Bos? Lho, ya iku jenenge kemajuan. Kemajuan. Disorong. Ngiri. Ya keminggiran berarti. Wis iki Bakune ngibur masyarakat kene. Ngibur masyarakat. Nggih, nang ndi wong-wong? mbuh Sepi. Golek ono, Kir? gak ngono nek aku kok sungkan dhewe kabehne lungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa? Oh, lah wong aku sakmene mbane lho. Sing jawab mek sak lusin. Yo ngarep-ngarep tok kuwi. Kene. Ya wis rata kene cuma jumlahe sak lusin. Kene telu. Gak bolong piye wong jegur kali ta katene. Wis saiki piye ngono, Kir? Aku puisin nek. Wis. Ya wis ngene ae. Ya ngene kok wong guyu-guyu dhewe wis ora. Nek kowe pantes diguyu lah aku tolak tole kene. Wis acarae saiki apa? Mbok Menyambut tahun baru ya wis ket wingi. telat. Lah iya acarane menyambut tahun baru lho wis ket wingi. Oh nganyari Bu. Kok cek gurung kok plastik hilang. Wis alhamdulillah saiki alhamdulillah ya amin. Urung didongakno. Wis saiki singo apa iki? Ayo gede wong musik. Singo Sanjaya ngibur masyarakat. Masyarakat ndi mana? Gebongan Lor. RT RW 05 Rampok 05. Kowe kok apal daripada aku. Gawong aku benturu biyen cilikanku diwacakno 1000 mimpi. Mimpi kok apa? Ramalan gagal iki. Wis ditungakno masyarakat sik. Muga-muga masyarakat Gebongan diparingi seger kewarasan. Muga-muga dilancarno segala urusane. Akhir rezekine. Sehat walafiat. Dua anak neh.
Lah ya wis ngono ae gede awakmu. Nggih Bu nggih. Gur. Mek dirusakno mek niku. Jujur. Iki bayarannya iki kok nek rusak gak sombong sampe ngejol ini. Ayo. Dongakno. Iki dongakno awakmu. Lho, aku ndongakno. Iya ya. Wong aku ndongakno keluarga aku morat marit kok. Ndongakno kene. Layakmu sama. Dongamu dhewe urung dijaga. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadilatil kiram, para ulama, ulami, ulamu, ulam ini, ulam tempe. Asih tambah entek liru bisa. Piye lho? Lah wis, Pengajian wis sing penting masyarakat kene adem ayem ngono yo sih. ayam lho ki sumu aja. Hah? Sumu. Ate mangane diparingi udan ora iso ndelok kaya awake dhewe ngene. Yo udan to serem lagi sing ngringkesi sapa. Wis ta aja ndongakno akeh masih ngono gak ono sing kaya wajib. Saiki lapo? Lho nyanyi ta, Bang. Nek longgo ngene iki biasa kira akhir. Iya. Lah kok piro ah? Kalau wis kene iki manut jamaah. Hah? Nah. Sawadika, Poklangka, bisa beldeka. Ini yang ditahu Ruti. Ceritain. Ayo iki lapo iki. Wis longgo kene iki bakune bungane sing tenanan to. Dongakno. Kok kok mang dongakno ya. Kadung longgo ngene. Ya wis maca-maca apa ini. Manut. Rapel togel siji manut. Betul. Si bandeng loro bekekot. Telu mayit. Pakai daripada aku. Lah wong kancaku. Kancamu Nek aku gak tahu kok nogel-nogel gak tahu. gak tahu kok apal. Yo titip. Wis iki lapo terus anake dhewe iki. Kadung longgonya. Selawatan. Bu, ibu-ibu akeh ibu-ibu. Tak jaluk ibu-ibu request apa niki? Ibumu akeh to kok ibu-ibu. Iya nek kamu paling berantem. Bu, ngeten iki kula pun ten mriki ngeten iki jenengan kersa kula menapa? Wis request bebas. Kandhane penonton iso piye. Lah yo mau wonten kaya wong delok pengajian. Jamaah. Oh, jamaah. Burung terang. Boleh cuan. Guyu kabeh ta, Bu? Opo kok lho jan Apa, rasa-rasen wong. Wis. Ayo selawatan ae. Manut. Separo suaraku sing teko Arab ini aku tas gak nang Arab ah. Tenan ye. Iya, Arab ndi? Arab kene kulon. Selawatan. Selawatan tak sedaya. Sikilmu iku piye kok? Sikilmu. Kene lho. Seh. Tak cuklek. Kene lho. Lah ngene. Gak ngono ngene. Lho ngene ya kena. Sopan men to penggandong. Lah piye wong kono ta? Ibu-ibuke yo lho padha lugu kabeh. Jumukule gunung. Oh iki piye didoano. Kadung menteleng kate ngomong amin ya. Gak ngono. Mudule ngopo kuwi? Aku delok wong sakmene kae do padha sepan nang wasi aku lho sing diwasi opone wong aku ganteng yo ket biyen. Wis ora usah heran. Sing ngarani ganteng iku sapa? Ibuku. Ibumu. Lah ora kon ora percaya. Gak takonone ndi? Takonane. Kok kene sik. Kula niki ganteng napa elek? Krungu kon. Krungu sik kon. Ganti aku sing tekon. Ganti iki. Kan
Niki Bu nggih sak mriki niki masih ganteng napa mboten? Oh, Jam krung ya. Hah. Mas Dakir wompak tenan. Ganti sing kene. ngono, delok. Duh, aja guyu. Belas sebake buwek ya wong. Lah iya, ditakoni neh. Sembarang. Nomor Ibu-ibu. siji nomor napa, Bu? Nomor Bandeng. 1 lho. Loro bekecot. Telu mayit. Niki sing saret mriki nggih nopo tedhot. Masih niki ganteng napa mboten? Oh. Krung aku. Wompak. Sakmene kae iki wong kompak kabeh. Tapi aku mau jawabane kok rada ngenal. Lah iya, Tekonono tak jawab. takonane meneh ya. Kuwater. Sedaya kemawon niki kula niki ganteng napa elek? Alah. Krungu aku saking kompake. Elek. Apa jawabane? Kandhani aku elek kok. Wis, elek-elek. Elek-elek ngene gak apa-apa. Penting apa? Sing penting kelakuane apik. Timbang kon ganteng-ganteng kelakuanmu elek. Oh, biyen nek. Ayo. Nek. Iku kosidan. Tabuhane kaya iku marawis dung teng teketeng dung teng ayo. Ya salam. Hei. Aku nek ambek wong gendeng sitok itu. Lah yo aku wengenane yo. Yo ngene iki. Aku gak main. Terus Enek wong gedeng liwat. Tak jak sepelan. Wong gedengku waras ketimbang gonku. Saking nemen. wis saiki golek wong waras ya cek gendenge pindah nang wonge. Iya mari ngene gede awakmu. Lho, lah mulai ku kok piye kene? Ya gak apa-apa. Monggo maneh. Ayo. Wis tak teko ditutno ae kon niku yo Aku nuntut. kok dhuwur. Iki lah. Disepung sore oleh Allah. Wah, aku lagi gelem ke yuk mosok sing delok gak. Iya isin ta lah. Bayar ya ditanggung wong akeh, Bu. Ayo, sallu ala Nabi Muhammad. Abang pergi ke si barang-barang datang hujan yang amat deraslah terkejut abang terheran-heran karena abang belum pernah ke sana abang seorang aku di penjahitan bertemulah aku di jalan disuruh aku ke Ramadiyah makan daging unta dengan sayur kol. Apa? Tambah pri. Apa? Apa? Mat-mate dirungokne tenanan lho kok. Lah wong kon iku ya kesusu. Susu piye? Iku cek gurung rewe Guru kok. repe. Tepak tebuk. Mir cek. tutupno. Ya salam. Tambahno titit bisa. بلغ عدا لما harap merhaba warnanya hijau kuning kalabu merah muda dan biru malakus balan hijau. Keluar. Buyar ae aku gak suka ngono kuwi kan. Ngomong kepo jaremu rap to. Duh, lah ya iku mang. Senenge qasidah. Nuansa Arab. Sing penting ana kol-kolae iku qasidah. Iku mau kol-kolae gurung metu wis tok sentak. Tosibah. Sapa sing ngomong?
Sosidah. Ayo. Kol-kol ae sok ida iku mau lho gurung metu. Tutupno iki. Mana tusbalan nahido bol. Weh, dia balon apa sesuatu sing bledos kuwi mak. Kok dor. Iki nuansa Arab. Jajal yo, lagu Arab dikai sing orine. Mana tusbalan nahido. Dor. Nah, enak. Enak sing nuansa Arab. Di mana tusbalan nahido bol. Lah kok terakhir nek mari kaget sadaqallah. Wabillahi taufiq wal hidayah wassalam. Ya rekir. Wis saiki ditutupno ae saltone. Suaraku yo entek, percuma aku bengok-bengok gak ono sing ngowe. Sindir terus. Ayo. Masa gak? Masa ngene kae. Ayo, salto sik. Ditutupno salto sik ya. Lho wong salto kok mancep iki. Lah yo aku mau wis ancang-ancang terus aku wis ado lho. Pak piye sidone? Mancep. Tiwas aku semua aja udah tepuk tangan ngene kok ya polisi. Untung cor-coran iki sik nyar gres. Lah yo untung ae cik. Cepira. Kuat. Gak ngono nek untung dasku gembuk. Iso membadul. Kon wis salto. Wis. Ade iki salto. Wisan. Ampun. Karek aku. Ket mangun duwe utang salto ora lunas-lunas kok. Lah wong-wong yo urung nyaur kok. Lah apa katene? Kayak kowe jagane sing delok terus piye leh nagih sitok ngene iki. Yo mbo bae perangkat desane ndelok ya mbok yo sing merasa Pak RT polone biasa ngene iki ndelok ya. Oh, Mas Heru nanti wonge. Pak RT. Endi yo? Wonge ketokane ning kene tapi mek tolat-tolat tok. Ngene lho ambek ngene lak wong melok mantuk bae lho. Iya manduk kabeh. Golek ana. Lah kowe sing Lah iku lho. golek. Tuh, Dudu Pak RT salto sik. DP-ne sik.
100. Endang toh. Tapi wong sakmene kae iki mosok sing sangu mek. Olene Kir. Ah, Olene. opo? Olene. Kowe pengen luwe akeh Kowe akeh. daripada mek sitok loro toh. Siji loro. Kita gawekne koreografi toh. Koreografi. Lah kowe ben oleh akeh jarimu wong kene nganu urung metu. Urung metu. Heeh. Wonge metu duite urung. Oke, lah ya pengen Bung. akeh. Kok yo gak ongkot Heeh, cepotan. dulu lho. Oke. Coba nang kok aku iku. Wis oleh akeh. Cek tambah akeh maneh ki manut aku to. Mosok. Iya. Iya sih. Kayak tulisan. Nek desa ngomole kowe. Culinan iya sih aku arek cilik. Dan tambah. Ker. Sik cek tambah oleh akeh. Kowe iki kok kroso nek arep tak dadekno sesuatu. Dodok titik ben suwe apa apik. Nah, tangan sing sebelah kene iki rodok ngene lho, Kir. Nah. Lha iki tambah go wanteng. Nggih, nuwun sewu dumateng Bapak Ibu. Kula aturi pinarak ingkang wingking boten ketingal. Boten
keluhan ngoten wonten ngajeng kula aturi pinarak nggih. Monggo dhumateng Bapak Ibu ingkang wonten ngajeng kula aturi pinarak ingkang wingking boten ketingal. Matur suwun. Wis, kursiku garing. Kono enak. Mek gelendeng. Ayo kono. Lah kancane ngene. Malah wis tak kandhani sih pengen luwe akeh. Lah kuwi dalane. Iya akeh. Kancane kebun binatang. Ono bedus. Untung ae gak ono atraksine bedusmu. Aku malah gak mentok pola ndelok raimu lah kembo usek-usek dhewe. Lah kon niku Aku iku mang wis suwe. kon niku opo aku gak mentolo bojoku mentolo mayangan kaya aku. Aja jujur. Pasir dipangan. Ayo atraksi maneh. Aku mah gak gurung saldo. Iya, tolong cepet. Ate apik ngono kan. Ayo ke selimbet. Aku kok kagum. Pak tak apa, Pak? Wis kakean mbok ombang ampunge bapak. Atraksi sik ditokno.